ingkang tasih. Sandinge banget kok. Niku ngajeng nomor kalih. Oh, nggih, Mbak. Selamat datang kepada konco-konco bakul Mas. Alhamdulillah. Ya pokoknya rezeki pengumuman niku sak sampunipun pasti sing mendem mengko ana bonusannya apa kan jatilan ya nggih yuk dibalekno terus mengko ana hadiah jatilan iki kaya ngopo jatilan putri jatil ini latihan makat kok lah ya masih ya kan ngambur sigro Bali kabeh. Sudah ada permintaan dari Lestari Kuboyo.